kan orang nama si nakon. Walah. Apa ya? Orang temon ya? Oh tercol yang ngoya medak warmangani ketelannya ini Pak Hendro. Rong. Ayo benar petua kenapa? Yang servis kayak barongan buat gemin. Ayo benar derong, benar tuh derong mau senangannya beleren, norong malah benar tuh leren. Iya parang wadon iki mon. Irong-rong. Ki mengene tok takoni. Iya. Iya, ki mengene ya, ya mone mari sanjinge dudar ya. Piye? Kowe aja wene mengene. Kowe aja wene mene ki arep njaluk apa? Oh iya. Njaluk ager ya nak. Njaluk kopi ya ben gawe iki. Embane koto wae ager arep mo. Apa mo? Oh. Koto wae kopi arep apa mo? Oh. Koto wae rancak mendu-mendu arep. Walah koto barung saen. Barung biji iki. Barung ngene-ngene kang sugar karo wae sugar sing peta ora. Iya. Iya. Karep ngabar rong-rong dikat ikut kaya kowe-kowe desa dingi. Desa dingi payung cilik rong desal mangamang apa payung eto kado kado tercakot. Iya nang kene. Nya nya nya. Iya. Eh. Iya. Orang susah. Orang sari yang lah. Yang apa apa orang yuk sangat menin yuk.